Anda masih bersama channel Seni Budaya. Kaya ngono kaya ya mesake to. Butuhe dhewe-dhewe kok ewa lho. Ming munjuk ature kok ya angel. Ambek sampean iku. Lah aku ra wenang kok wong aku ngresiki taman. Kok mau kok ngejak padu. Iki ki ana apa to? Tak rungokke wit mau kok ming pijer padu don wae. Menika lho Sang Prabu. Abdi dalem setunggal menika wong wis tuwa wae. Mati. Kowe iki kok sajak ngino to yen karo kancamu kuwi? Ah, nganyelaken Ndara. Kosik. Mangkelke. Dupeh kae iki wis tuwa kok njur mbok sia-sia. Kowe iki besok ya tuwa kaya ngono kuwi lho. Nggih to. Apa rumangsamu wong ki njur ming ajek ngono wae? Oh, alah. Ketu getak-getak mawon iki. Yung, yung alah, yung. Biung-biung ora kapak-kapake biung. Ngene lho, Pak. Wandawu. Kok njur biung-biung. Nggih. Ya dadi wong tuwa ki sing bisa oleh momong. Lho niki. Mekaten wong kulo semerep wong sowan marak kok mboten matur kendel kemawon kok ipun ujo ngaten. Lah wong aku ya durung karep ngendikan kok. Ya Tayono. Oh nggih. Waduh pamel duwe bener kok. Oh alah. Bener. Bener ora bener kok ngene. Ora, Pak. Wandawu. Kowe iki rak wis suwe ta ya oleh ngabdi ning kene iki. Nun iya sampun. Aku kira sok lali di marang kowe iki. Nggih. Wiwit biyen ya ning reresik taman ning kene iki. Mila menika sepriki abdi dalem tetep tetep menika. Ayo wis aja semelang. Nun iya. Sesuk yen timbul kencana kene iki wis tentrem. Paringi kalenggan sing luwih dhuwur. Ora ta ya, kowe. Ana niki sembah nuwun sak. Pokoke sampean dingkruk-ngkruke. Lah ya ora ngono kok. Dhuwur kaya Gupondoro iki kangge. Ha, Gupondoro. Candelke tenggen wuwung. Kaya ngencoki kowe. Kowe kok swaramu kok ora kepenak to, Yung? Kula ngono, Ndara. Pom aku dadi malaikat tuh tak jabut nyala. Kowe iki kok kepareng kok ya. Isih dilestarekake kok, Bu. Wong
teklek kayu jati. Lho, tegese piye? Tuwek kemaki. Kleru le mun negeske teklek kayu jati iki tuwek ning gemati. Karo wis ta wong jeneng kowe iki yen omong-omongan karo piye sepawon kalah ngono kok ora. Ning punten dalem 1000 nggih. Ana menika kangge nganu kok namungan gegujengan wong kula tingali nang dalem menika pinten-pinten dinten sajaipun kados mboten rena penggalipun menika wonten menapa ta Sang Prabu. Kebangeten nek tak pikir yen kaya ngono kuwi. Terus pundi ta? Lho, la wong kowe iki saben dina ngadep aku. Aku yen dong wawan pangandikan karo sak weneng abdi liyane kae mestine rak ya krungu ta kowe kuwi. Nggih, mireng. Nek wong kula menika jeripun namung abdi menapa injik badhe tumut cawe-cawe rak nggih mboten pareng ta. Iya bener. Ngene lho. Pancen penggalihku ki ruwet. Ya sapa wong e to, Yung? Senajan kaya ngapa wae kae wong aku ki titah lumrah. Nggih. Monggo kowe ngerti dhewe. Aku jejering pangayoman kang duweni tanggung jawab abot. Anje, sak ora-orane aku kudu bisa momong. Ora ming nayakaning praja, nanging muduning para kawula ing timbul kencana kini. Aku duwe gegayuhan luhur. Timbul kencana kuwi besok bisa ayam-ayam titi tentrem. Wewengkone ora ming winates kang wis ana iki. Nanging aku kepingin jembarake sing nganti ombo tebani. Ning kula ngungun lho Ndara. Kok piye? Perang kok mboten laran-laran iki? Bodho yo ajak ngendikan. Oh, alah. Bodho-bodho wong tenane kok. Wong gatek kowe ora kaya ngono kuwi ming kesenenganmu dhewe kowe. Kok kesenengane dhewe pripun? Ayo juwewek meneh. Karo aku. Juwe ora juwewek dasare juwewek kok. Ngono ya, Yung. Injih, yen aku iki isih sugeng. Lan isih kaparingan ngasto pusaraning adil ana ing kraton timbul kencana kini. Pancen aku tetep isih ngadani perang. Oh. Aku kepengin manunggalake kabeh negara kang ana iki. Nah, nek kabeh kuwi wis padha manunggal dadi siji ana ing kraton timbul kencana, lah lagi leren peperangan kuwi ngono lho ya. Oh, ngaten to kersanipun. Lho, sampean mireng dhewe nggih. Ah, ora usah jak omong nek omong aku ngateke kok ngono. Sampean niku anggere di nganu kok njur getak. Mesti seje yang dipikir wak. Wes to. Ini sih? Wiwit mau kok ora rampung-rampung lho. Oleh pating bengkereng. Menika nganggo seri. Loh, kok sih to? Apa ya kaya ngono kuwi saben dina ngono apa piye? Nggih. Kula tak takon nggih. Bumbu menika caranipun. Bumbu kaya wong jangan. Sajake pancen kowe wong loro iki ya ana sesambungane. Wonten. Oh, tenan to? Nggih. Oh, nek ngono ya bener. Ana sakweneh abdi kang matur ning ngersaku. Nek kowe sak kloron ki pancen padha kepengin arep bangun urip anyar ngono apa? Mestinipun ngaten nanging ngriku mboten purun. Lho, mboten kok Sang Prabu. Kosek to? Sak upamane tenan ki ya ora apa-apa. Kowe yong senajan isih enom. Calon bojomu ki wis rada lungsing ngono. Angger pawitane padha tresnane rak ya ora apa-apa to. Nek baku lungsing menika menapa ta? Lho, andek wis sak mono kuwi njur piye to? Menika tasih nem lho Ndara. Yuswanipun nembe 17 pindho. Lho kok ya sik to? Aja sembrono 17 pindho iki 34 kok muni ngono. 17 pindho sampean ngerti mboten? Oh, yo ngerti ku 17 pindho iki 34. Mboten iso. Apa? Untune telas. Pipine kendu. Ya, ya ning sak derma. Pinter parikan kowe kok. Ning sinaosa kados ngaten, janipun kula menika namung lahir kok Ndara. Batas kula menika nggih tresna. Oh, ngeman nyatane pendhasina yang ngladeni kok. Syukur-syukur yen ngono. Aku ya nyawang kowe sak kloron kuwi rak terus kelingan rikala aku mbiyen isih leladi ning ngersane Sang Prabu to. Nggih. Ning menika rak rumiyin. Lah iya rikala semono ya aku durung jejering ratu kaya ngene iki aku isih
dadi garwa ning nandalem kagungan selir kathah sanget. Ya kula nek nika Meri. Napa? Ya ora Meri kok. Wong iki bejane dhewe. Mengko dhisik to, kowe kok njur ngandake babui lah. Aku yen ora kagungan selir-selir kaya ngono kae. Anjur piye kok ya aneh kowe. Aku lungsurane wis gelem. Wah. Iki kok sembrono. Ora pareng yen kaya ngono kuwi. Mboten pareng. Ya ora kena. Ana sing isih. Pamilipun nandalem sampun mboten ngersakaken ngaten. Ora. Aku wit mau kok ya ora priksa gucala ta ya. Oh anu, wonten jawi. Oh, wis arep parak. Heeh, wis ditimbali. Oh, pun timbali. Jen, pareng. Ya, ayo. Iya. Kene gucala. Iki lho. Nimbali kula Kanjeng Ratu. Lho, kok tambah ta, ha? Lelah dalem. Ya, ngerti ta kowe pikir. Biang. Nun. Ayo lelati apa ta apa ngono, ya. Nggih. Pun sekecakaken nggih. Ajeng teng pundi? Wonten wingking damelaken unjukan. Nggih, nggih. Kowe iki rasah rasah warna-warna gucala. Oh, wis ya to wis. Kae iki ora sah digape wong kae iki ming abdi kok gucala, ha? Menika saben-saben beda kalian kula Kanjeng Ratu. Lah, kuwi rak gumantung kowe to. Kowe iki ning kene selirku. Inggih. Oh, tasih dipun anggap selir to kowe. Lho, kepiye to kowe iki kok? Kula wastani yen sampun kesupen dateng kula. Lho, kok sik to. Kowe kok iso kandha kaya ngono kuwi? Ana apa? Saja atimu rada ngrenjel gucala. Inggih. Kula manah kados sampun dangu sanget Kanjeng Ratu menika mboten nate tedhak wonten taman menika. Oh, lah kok sak menika kersa rawuh. Lah menika bingah sanget raos sing manah kula. Bener, pancen ya kaya ngono kuwi. Ya, kowe kudu ngerti dhewe gucala. Senajan aku kuwi jejering wanita, ning aku iki jejering ratu. Duwe kewajiban sing abot. Aku kudu ngembat projo. Apa meneh saiki aku tansah ngadani peperangan. Kepengin manunggalake negara kang sak kang ana sak kiwa tengening timbul kencana kene iki dadi siji gucala. Inggih. Kula ngertos kalian jejibaning kraton timbul kencana ingkang sak menika panjenengan dalem asta. Mongko yen kabeh kuwi mengko iso manunggal tenan dadi siji, saupama aku kuwi mukti dadi ratuning ratu. Nah, gucala rak ya tansah caket marang aku. Kowe ya melu mukti wibawa nyakrawati gucala, ha? Inggih, inggih Kanjeng Ratu. Mbok ya cedhak kene to kok. Kowe iki. Iki mau sing maringi busana sapa, ha? Inggih. Ngabdi kekalih menika nggih kados ngaten menika anggenipun nyawisaken pengangge dhateng kula Kanjeng Ratu. Sing tak kersake iki agemane udu iki. Seijo pupus kae lho. Ha kok ngagem iki ae? Endi biyong mau? Kok sembrono wong wis diparingi dawuh kok. Menika ingkang nyuwun kula Kanjeng Ratu menawi kula ngangge sarwa ijem menika saya mboten ketinggal. Ora kok aku nek nyawang nganggo ageman sing ijo kae wah jan ketok apik ngono. Saya nambahi gregete ngati lho gucala. Saestu menapa Kanjeng Ratu. Tenan kok piye to? Mbok yo caket kene karo aku dipeteki. Aku wis kapang lho. Aku ora nimbali kowe to gucala ora wis suwe ya to? Oh nggih, ngersakaken dipun peteki. Tangan kok oleh lumer. Kula menika menawi ana apa? Panjenengan dalem tedhak ngaten menika. Kados-kados menawi panjenengan dalem badhe jengkar saking taman. Kok manah kula kados nggundeli dhateng. Aku ya percaya karo kandhamu kuwi ning semono uga gucala. Lah aku kuwi yen wis atu arep kaya ngene iki,
mongko ya lelangen ing taman kang sruwa-sruwi sarwa apik edipen iki. Mongko ya cakep marang kowe sing tak tresnani sapa wonge. Aku ya kaya-kaya mingkep pengin tetep cecaketan karo kowe kaya ngene iki. Menawi kersanipun Kanjeng Ratu kados ngaten menika. Ning aja lali karo dipeteki lah kowe iki. Matur kok mandek ngono lho. Inggih. Panggilan pundi yang kengkerau saya? Kiki asto ki lho, ngenasto ki. Oh, inji, inji. Saya lho aku ki Gucolo. Wah, ketinggal menawi Radi menopo meniko. Piye, piye, ha? Selirani pun kok piye. Merongkol ngaten. Kau iki kau lemak. Sepatus lemes, angin kulo metoki Radi Soro kan. Ora apa-apa, ini ngajak seru-seru lho ya. Oh. Ah, ayo sakit ngono kok, merno-merno kowe ki. Nah, kene iki lho. Iki. Piye to? Kok anyep kabeh to? Kowe kok malah anyep ki piye, ha? Aku kok ada saben kae lho kok malah ketok wedi ngono, ha? Inggih, mawi dipun menapa? Jetuti menapa? Ya nganggo warna-warna kuwi kok mung dijetuti. Inggih. Ya ra. Nah, ngono kok. Mangi ngaten Kanjeng Ratu. Bu anggenipun tedhak wonten taman menika ingkang dangu perkawis praja mangke para abdi sanesipun ra injih. Yen aku wis tedhak ana ing taman kaya ngene iki bab praja ya wis tak pasrahke sing kawogan. Aduh, wonten dalu sewu. Tuh. Kula ingkang sowan sih. Kosek-kosek. Anggar Aras. Kowe iki wong tuwa apa bocah cilik? Lho niki. Tadah teduko dalem sih. Aku kuwi yen lagi ana ing taman kaya ngene iki, rak wis nate ngendika, aja diganggu. Ngono? Lho niki. Ana apa? Nanging ingkang badhe kula unjukaken perkawis wigatos sanget sih. Apa ora iso ngenteni mengko yen aku wis rampung wawan pangandikan karo Gucala? Mboten saged sih. Ana apa? Dadosno kawuningan sinuwun. Putra dalem Angger Guru Wangsa sakwadya anggenipun nindakaken dawuh timbalan dalem kasoraning jurit. Malah putra dalem Guru Wangsa dumugi ning tiwas. Oh. Iki Gucala. Laran, wes. Wes mikir dhisik. Wes mikir. Anggar Aras. Kula sin. Aturmu kuwi ora kleru. Mboten sin. Guru Wangsa tiwas. Leres. Dawuh dalem sin. Aduh. Nek koyo ngene iki terus piye aku? Lha niki. Senopati ning perang sing gamben-gamben. Wes. Entek sing tak gegolo ya mung gari Guru Wangsa. Nanging nek saiki Guru Wangsa wae malah wis tiwas ngadepi mungsuh. Tegese wis ora ana meneh sapa sing patut tak patah dadi senopati ning perang Anggora Ras. Monggo sinuwun. Para prajuritipun putra dalem Angger Pangeran Lesandana sampun ngangsek nyirit wadya bolus gelar sepapan. Aduh. Sampun meh dumugi kutha goreng kraton. Aduh, piye Anggora Ras, ha? Perjurit-perjurit liyane kuwi piye? Apa kowe iki ora iso dawuh? Sak kuat-kuate dipethokake. Aja nganti mlebu ning wewengkon timbul kencana kene Anggora Ras, ha? Sareng putra dalem Guru Wangsa dumugi ning becak. Mboten wonten setunggal kemawon ingkang wani mandegani Prabu. Anjur piye kasugenganku mengko piye Anggora Ras? Kula sakmenika sampun mboten saged mikir. Aduh Gucala. Wis kepiye nek kaya ngene iki aku Gucala? Mbok menawi wonten lilah dalem nggih namung abdi dalem Gucala menika ingkang menawi saged milujengaken sampeyan dalem. Lho, Anggora Ras. Kowe iki yen matur sing tenan lho ora dlomadlame kaya ngono kuwi. Kowe ngerti Gucala kuwi sapa? Piye, kelangan ndalem. Kepenakmu dhewe lah.
Kuwi iki klangenanku, mestine ora iso pisah karo aku. Kudu tansah caket karo aku. Kok malah diajakake ning palagan? Kok werna-werna aturmu anggor aras? Nanging mboten wonten tiyang sanesipun. Waduh. Pareng munjuk Kanjeng Ratu. Ana apa? Leres unjukipun Pangeran Anggora Aras meniku. Gocala. Kok leres-leres piye to? Arep diatur apa? Kok ngleresake karo ature si Anggora Aras? Kula mireng menawi Sinopati Dalem Gurawangsa sampun tiwas. Pancen bener. Kula aturi menggalih menika sak temenipun sempalaning kulit daging kula. Kula ugi mboten trimah menawi anak kula Gurawangsa menika dumugi ning pecah. Kula purun panjenengan dalem dapuk dados Sinopati wonten Kraton Timbul Kencono. Pancen menika ingkang kula cadhang Kanjeng Ratu. Kok dadi malah kowe iso duwe atur kaya ngono. Kowe ngerti to, Gujala? Selirku kabeh kuwi wis entek ya mung gari kowe kuwi. Nek nganti kowe kuwi pisah karo aku, terus kowe maju ning palagan, lah aku piye, Gujala? Nanging kula aturi menggalih dateng panesekipun para prajurit saking Surya Jinawi ingkang sampun caket wonten ing Kraton Timbul Kencono menika Kanjeng Ratu. Ya, pancen abot. Abot jejibaning pengayomaning kawula apa meneh Kraton Timbul Kencono sing semene jembari. Nggih. Ya, Gucala. Apa to kaya ngopo? Aku kudu nglilakake. Jernyatane wis ora ana liyane. Pancen kudu kowe saiki sing madeg Senopati. Panjenengan dalem paring palilah dateng kula Kanjeng Ratu. Waduh, matur sembah nuwun sanget Kanjeng Ratu. Ya, Anggora Aras. Kula sinuwun. Aku pasrah marang kowe. Lho niki. Gucala awat-awatono. Lho niki. Sendika. Sendika lilah dalem. Nyun tambahin pangestu. Pangestu dalem ingkang kula suwun Kanjeng Ratu. Sing ati-ati. Noninji. Inggih, kula mengertos. Kula mengertos Ki Ajar. Nuwahaken raos getem raos guling manah kula. Inggih. Kula kepengin juwing-juwing dhateng Sulistyo utawi Sukaja. Ing sampun lajeng kami purun mrejo dhateng anak kula Gurawangsa menika ing kula tresnan. Manah kula lajeng angles awit inggih putra Sida Senopati. Ingkeng pengpengan Ihangger Gurawangsa. Kulo prastio sak kiat-kiat kulo, kulo nedya badhe mbelani anak kulo. Minjing menopo saged pinanggih kan mengsah. Ingin panjang semoga badhe berjalan dengan anak kulo Gurawangsa. Kulo lan panjenengan katut ngertosi dawuh dalem. Panjenenganipun Gucala rawuh wonten ing pesanggrahan mriki. Kowe bisa Suryaka? Inggih. Bebarengan karo sapa kowe iki? Menika Ajar Kuropati. Ajar Kuropati? Inggih. Sapa Ajar Kuropati? Menika gurunipun Angger Gurawangsa ingkang sampun sedo. Oh.
gurune anakku Guru Wongso. Iji. Ajar Kuropati panjenengan iki. Lho iki. Wah. Kula matur sembah nuwun sanget. Anak kula panjenengan dalem dewasaaken ngantos sak menika kula mboten ngertos wonten pundi alang ujuripun anak kula. Namung kula mireng wartos menawi sak menika sampun dumugining pejah. Ih. Sinoso kula menamung kalebet bapa angkat. Nanging tresno kula kanpun Guru Wongso sampun kadhetina anak kula piyambak. Pinggi. Milo lajeng panjenengan badhe tindak pundi menika? Ngaten, ajar Kuropati lan kowe bisa Suryoko. Eh, aku saiki kawisuda dadi senopati ing kraton Timbul Kencana. Oh, mekaten iki. Aku ora nrimakke patine anakku Guru Wongso sing dipateni dening Sulistyo lan Sukoco anake Sukresno. Manah kula saiki mantap. Aku arep males hukum. Arep nguleki Sulistyo lan Sukoco arep genti tak pateni. Menawi mekaten pejah gesang kula. Kula dherekaken wonten ngersa dalem. Bagus. Lan aku njaluk supaya ajar Kuropati iki manunggal dadi siji ning kraton Timbul Kencana nrabasa ning Kadipaten Surya Jinawi nguleki sing mateni anak. Sampun aliteng penggalih sana. Kulo remen sangat lan ageng sangat raos ing manah kulo. Menopo iji ingatasipun panjenengan meniko tiang sepuhipun piyambak yang saestu mboten badhe mbelani dhateng pun Guru Wongso. Selagi ini pun kulo yang kulo anggap namun satunggaling siswa utawi anak kulo yang saestu iji kulo nanti badhe mbelani. Terus kelesan sangat pilih penyanyi pun kagungan kerso katus mekaten meniko. Inggih. Perkawis menika perkawis ingkang boten gampil. Mila sedaya menika mangkih anggenipun badhe nindakaken jejiban nerabuso sedaya kedah ngatos-atos. Inggih menika pungkasanipun peperangan antawisipun Timbul Kencana kalian Surya Jinawi. Sedaya kedah nyawisaken gaman jimat kangge mejahi mungsuh ingkang niat metuaken kula lan sak rencang-rencang kula. Kulo boten badhe mbombong dhateng mengsah. Nanging mila mengsah digdaya-digdaya sanget. Angsal pambiyantunipun saking pundi-pundi papan. Kowe aja semelang bisa Suryoko. Iki kabeh mengko sing dadi senopati aku. Kowe nderekke kowe ngamping-ampingi karo bisa Sujarwo. Aku iki duwe gaman, duwe aji-aji jenenge Ruyung Wilis. Wis, kowe aja semelang. Ayo saiki diwiwiti golek dina sing apik. Sendika wis tak kedhawu. Monggo, monggo. Monggo. Ayo prajurit. Masih bersama channel Seni Budaya. Thank you.
kaman yo esto ma penak ora leku nembang Gondo Mastuti. Jan penak tenan. Yeah. Kowe iki wis tak kandhani to. Angger kowe wani nglereni lemu mangan kadal, iki suaramu pancen rada apik. Kok mangan kadal. Kemau iki saka jedul kok terus tak ngen-ngen iki Gondo Mastuti, Gondo Mastuti ngono ya. Jebulane kok ayo lho ngono dene spontan. Iki mau dudu Gondo Mastuti. Lah apa? Kenapa tak semuanya ngono ke apa? Mulanya kuwi tak ada iso kuwi iki. Loh, iso iki awake dhewe iki aja sembrono lho. Piye? Awake dhewe wis nyangsak njabaning beteng Timbul Kencana. Wingi aku muni Timbul Kencana kleru sengene karo kemendane. Bape? Aku muni Timbul Busana. Karo kemendane dunek-nekke aku. Wing muni ngono kok ora iso wah aku ndak diajari iki. Aku tekan ning jugangan mung diajari kon muni Timbul Kencana. Tak ada niki, wong kuwi rene jeneng pindahan to kuwi. Ha iya. Biyen iki sing asli kira dudu Timbul Kencana. Wong biyen dak arep ganti jeneng iki sing usul pirang-pirang. Ngono. Aku dadi entuk Timbul Kencana iki sing usul sapa maune? Mane ana sing usul sepisanan iki? Iya. Timbul Tenggelam. Maune kuwi? Heeh. Nek Timbul Tenggelam kuwi rak kaya alamate gabus, ya ta? Apa ora Timbul Dalang? Kondek teng Slemong. Kowe kok Timbul Tenggelam. Kowe wani nang Magelang Timbul ki dagelan kok pikiran njur. Awake dhewe kudu sing cemawis, remaket gaman-gaman aja nganti nglerwake. Ha iya. Nek sing tumbak landhane putung ya diganteni kayu sing apik. Nek ana gegaman sing nai, awake dhewe kudu ngasah sing nganti putih gilap. Nek gegaman kuwi kira-kira ora ana sik nai. Ajeng nai apa? Hah? Apa? Lho lah nek kowe ngingu kucing kuwi. Kowe tekan ngono ta kowe? Lah iya ta ngono ta nek. Wah, wis sanjen awake dhewe iki kudu gawane kudu ngrangkep-ngrangkep. Pangan ya awake dhewe sing ngurus. Lho, kuwi malah perlu nek pangan kuwi wong kabeh mbutuhake. Lah iya mlane awake saben dinane iki kudu ana, mongko kudu gonta-ganti. Ya dadi awake dhewe nek nang peperangan tok dadine maju mundur ta le. Nek kira-kira kok maju mundur. Lho. Nek pejerite keseser, awak dhewe rak maju ngrewangi. Melu perang. Ya, nek pejerite dongle awak dhewe mlayu ning guri. Liwat. Perange kira-kira wis gayeng nek dhewe mundur ngrampungke pawon. Lho ngerti gayeng karo ora niki piye nek perang? Lah nek gayeng kuwi anggo kotoke sesek ngono gayeng anggeting klenyut kae ora patek gayeng iki ngono ya ta. Kurang pejerite. Lho padane ya wong perang iki nek gayeng padha brus nyuduk ya. Terus, terus. Amin. Terus njuk let suwe agek meneh terus kaya ora gayeng ta ora nyuduk kuwi ming nyuwek nyuduk ku yes ngono mulane kuwi lho nyuduk wong padha-padha nyuduk ya werna-werna lho awake dhewe ora nyuduk nganggo tumbak ya ora iya iki kuwi jenenge numbak lho la ya nyuduk nganggo tumbak kuwi suarane genah jres ngono jres lho terus pep dirusakan awake dhewe ngrusakke kuwi nah anjur nek nyuduk nganggo keris apa yo nganggo keris rek terus terus ora muni terkadang nek daginge empuk sut ana lho nek empuk kowe mak kok sut ki piye sut ki rak empuk rada kenceng nek empuk kendho ngono depan gembos iki jos ngono ngerti-ngerti wis godres saiki awake dhewe ning perjurit kowe karo aku senajan wis tuwa ning dadi perjurit ha iya gawe sikep ngono nek ngadep karo Ndoro Senopati. Kowe arep ya. Gawe sikap. Tak gawe surjan. Lho. Sikap kira awake dhewe iki nek ngadeg ngono iki jeng piye ngono dadi dipresani iki. Ah wong wis niate dilakoni nek muning rancang arep ngono kuwi nek dek urung ana peperangan saiki wis seneng sak jroning peperangan. Lho ning peperangan kita tata cara prajurit ki aja nganti ilang kowe anggar ngadeg sikilmu itu penralit ki ning tumbak kok. Ora, pokoke jenenge ngajeni. Aku dene ora kena ya. Ya sing sikepe sing jejeg. Tumbake cekli. Kali sing dejek neng ngarepe ngene. Iya, tur tangane sing kiwa nyekel wangkingan. Ngono dadi siaga jenenge. Nek kowe leno bakal mati ning peperangan. Oh. Ai. Perjurit apa kok ngono ki? Nggih. Oh, Sang Senopati kok ngerti-ngerti wis. Hmm? Nggih, kados pundi? Lho, mah takon kados pundi? Iya, kula mboten leno. Mila menawa kula mboten
mentalitaken sikil kula sebabnya siaga. Menawi mangke wonten mengsah saking timbul kencana lajeng kula terus. Pirang bergodo kancamu, Yen to ingkang dados tanggalan kula sekawan. Patang bergodo. Gamane apa? Nggih. Tumbak tameng. Tumbak, tumbak karo tameng. Tameng panah kalian keris. Pirang bergodo to sekawan. Aku gagamane pirang-pirang. Nggih, saben sak bergodo gamanipun piyambak-piyambak. Tumbak sak bergodo, tameng sak bergodo, panah sak bergodo, keris sak bergodo. Kowe sing dadi tetuwaning perjuit ki mau. Nggih, kula. Bagus. Sesuk tak unggahke pangkatmu yen rampung ngraboso ning kraton Timbul Kencana. Nggih, matur nuwun. Cakra, kula maju. Nggih. Lho, sikepe kaya ngene iki. Jek. Piye kok iyek ngadeg jejeg ngene iki. Pirang taun kowe dadi perjurit? Nggih, kirang langkung sampun wonten kawan dosa taun. Cetane ora kirang langkung, cetane. Sing tegas wis anu muni perjurit kok sikep kok. Aku kan nilik nang daftar kok. Kok gojag-gajeg kok ora. Kawan dosa taun. Umurmu saiki piro? Sidak. Wiwit dadi perjurit umur piro? Kali dosa. Tenan? Saestu ngono kok dipaido. Loh. Saestu. 20 wis dadi perjurit. Dereng, kok kowe sing muni tarani nek Ndara Sukresna, ana mung kowe sing muni. Mbasani kowe iki nggo. Aku iki ngenahke dadi 20 kowe wis dadi perjurit. Iki rung tekan. Saiki sewidak gorong tekan reh-rehan lho iki age ngono. Cakra. Lho. Nek kowe mati piye? Panjenenganmu sing ditakoki kok aneh-aneh. Ora perjurit iki mung urip karo mati. Mateni lan dipateni. Leres. Nek kowe mati piye? Nggih simak kula kula tering rembak. Loh, wis. Isin di bojo. Tesih, mboten kita. Rabi anyar neh cacake. Wis ndi? Rabi anyar meneh. Wah, mboten setunggal menawet. Kaya ngono ora kena dadi perjurit ya. Mboten. Sepisan iki pembarisan saka Surya Jinawi kudu tetu gelar sing kuat. Piye? Sopo ngerti yen Prabu Putri Budiyati nyeroyo meneh senopati senopati sing luwih sekti tinimbang guru wongso kang wis temekane ing pati. Aku njaluk marang kowe yen perlu kowe mati nang ngajari peperangan tinimbang ora bisa ngrabase ning kraton Timbul Kencana. Nggih. Ora? Nggih. Perangan kene iki tak pasrahke marang kowe, aku tak golek perjit notolian ya. Nggih. Reso barisan. Kok panjenengan bludas-bludus? Lho kok bludas-bludus sawu ya prajurit kok bludas-bludus. Sikep gegaman sak wadyabala gelar sepapan. Nah sampun. Tujune panjenengan ora tak tamani pusaka kok Kiai Gudik. Kowe iki kok wis wong kok senengane kok pusaka pusaka mendi? Pusaka niku tumbuk apedang niku. Jenenge wah kena gak. Ora aku arep kepengin Swan Rama iki wigati banget jek. Nih. Iki terus lestri. Lah iya. Pengen sang romo di menika akeng rok mau kaya ngendika ade jaran sebagian mau monggo sang senopati. Kowe terjih kula ingkang suwan romo ana apa Listya nggih badhe caos pelaporan mutung sanipun Rama Manggala Yudha. Heeh. Menawi kula lan prajurit semerep saking kedebian umbul-umbul lan bebarisan pun mesah medal saking beteng nggih prajurit saking Timbul Kencana. Timbul Kencana wis ngetoni senopati ngrup. Nggih. Malah manut wartosipun menawi senopatinipun menika enami Gucala. Gucala. Gucala menika garwa sliripun Prabu Budiyati. Ya, malah mboten namung menika kemawon. Nanging ugi kalian ajar Kuropati ugi madeg senopati. Gucala ajar Kuropati. Tanji. Petungku ki senopati kang pinilih. Nanging aku ora bakal ngedap. Et pusakane Bu Waryanti kang wujud gendera sunung tanganku. Listya, Ri, Cakra lan Prapto. Nggih, Kakang.
Toto gelar gerudung layang baru maju saiki. Bisa Sujarwo. Kula. Lan kowe bisa Suryoko. Kula. Bapa Ajar Kuropati. Menika sampun caket wonten tapel wates Kadipaten Surya Jinawi kaliyan Timbul Kencul. Mila sedaya sami dipun samektakaken. Jimat saha gegaman sampun ngantos pisah. Jadi, kula nenggo dawuh. Sak menika damel garmeno perangan. Ngono. Kanggo ngawekani sing wis-wis yen kraton Timbul Kencana kuwi ora tau bisa entuk gawe. Jadi, saiki gawe gelar Glatik Nepo. Glatik Nepo? Heeh. Sendika. Wis, cetha kabeh dawuhku. Sampun. Loh, Glatik Prang, Glatik Nepo. Glatik Nepo. Yo, Glatik Nepo. Loh. Bisa Sujarwo. Loh. Kae malah wis ana dampiak-dampiak perjurit saka ing Kadipaten Surya Jinawi. Hati-hati, he. Ayo dipethokke. Dipethokke. Ayo. Wes Sulistyo, ha? Ayo, kowe biyen mlayu karo aku, eh? Aku biyen mlayu nanging saiki aku entuk jago, ha? Iso Suryo kok. Ayo, gegaman mopo sing bakal kok gunakake. Aku ora miris, eh? Tombakku iki kang bakal ngrobolake susmu, ha? Aku ora perlu gunakake gegaman. Ayo, yen pancen bisa ngenani awakku, sembah titrira. Mati kowe. Iya. Mati. Iya. Iya, eh. Kendo. Iya, eh. Murut. Ayo, yo. Ojo, yo. Mati kowe. Sobat ingat harga pedangi perjurit cokro aku perjurit kok sandangan ni kau yang uno naik kau yang ini apa ongkak angke elek singkau naik kau ongkak angke elek sobat kau perjurit jadi naik sandangannya kaya ngono kenapa sandangannya? Sandangan kan harus gombal dijahit lah wes. Lora kaya perjurit kuwi penganggomu kuwi ngono. Lah aku pancen perjurit mirunggan. Ning kuwi ya perjurit to. Perjurit, kowe gelem mundur ora? Heh? Ora gelem mundur, labrak. Tanggon kowe mungsa aku, heh? Kowe wong ngomong kaya ngono kok. Ngino kowe aku. Senopati lho iki. Wis senopati. Iya, bisa Sujarwo aku. Bisa Sujarwo. Iya, ora gelem semengker sasak lakon kowe. Woi, kala koyo brabaten kowe. Iya, iya. Ayo. Iya. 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 Ayo. Iya. Oh, aduh. Oh, aduh. Iya, meng weteng sing tak gocek. Aduh. Aduh. Iya. Ayo. Iya. Ayo. Hei, semengker. Ojo ning ngono. Ais sapa iki wani langak-langak neng during becak. Loh. Ojo waton nyuwara kowe, he? Nyuwara kepiye neng peperangan? Metanteng kowe, metanteng kowe. Metanteng ngoke wis siaga kaman. Rena pengendamu sabet. Apa iki? Sabet apa? Pedang. Sida tengkilang kowe. Bocah to, sida gowo ki apa? Pedang. Kok dudu pedang ngono kok? Neng pedang kok nek cara nggonku ming cilik iki, ning pedang iki. Kowe perjurit kok setiti banget iki pedang konku. Yo, isin aku yen musuh kowe, golekno tanding sing babak karo aku, he? Eh? Kowe kok muni isin apa kowe ora sarungan? Lah lho. Piye? Wong wani ning peperangan kok isin-isinan, ora isin-isinan. Kowe perjurit apa panggone koyo ngono iki? Lah iya iki perjurit sing wis wani maju ning peperangan. Aku ki kekasih Kanjeng Senopati, tak slentik kupingmu ilang siji, ya. Malane rada suda kaca-katane ngono. Tenan to kowe? Wani karo aku to? Ora wani wedene apa mung suda. Ayo, ayo. Sudoe napa? Sudoe ora apa-apa. Sudoe ora apa-apa. Ayo. Sudoan to. Kon geger to. Berbeteng to. Kok rada siji karo adatil. Aku gak dadi nyuduk pisan wing jengkelang kok. Kowe urung jengkelang to. Malah guyu-guyu. Pedangmu dibongkok, tibake ning dadaku kene. Ora bakal mundur aku, eh. Saiki ora pedang. Apa? Taman iki tumbak, iki tumbak lho senajan cengkeh. Yo, yo. Tumbak kowe. Tumbakan. Celang. Ora apa-apa, le, eh.
Ora apa-apa, ha? Kowe krungu ora? Apa? Suara iki mau. Kok celangi? Lah iya aku sik muni kok. Wah, brono kowe iki. Tamake. Tenan ki tak tamani kowe ora mati, luwung aku. Ora weruh kowe tak jeneng. Mas ngati-ati. Tamakno. Tumbak jengkel. Tamakno. Terus. Wes. Awas ya. Terus jangkah. Wes. Majoning tengahing peperangan. Wayah dalem Manggala Yudha Sudira Suwardi Sukresna kowe. Oh, sing jeneng Sukresna ki kowe to. Iya, kowe sapa? Aku Senopati Timbul Kencana, Gucala jeneng. Gucala? Heeh. Sukresna. Kowe selire Budiyati. Bener. Bener Sukresna. Kowe wong lanang diselir karo wong wadon. Yo wis ben berduli apa kowe, eh? Oh, Sukresna, Sukresna. Garwaku Budiyati yen ngendikake marang sing jeneng Sukresna kuwi kaya wong nyidam sing ora keturutan. Nggone arep kepengin mateni marang kowe, Sukresna. Pancen kosok baline aku Gucala. Aku kuwi yen ngrasake karo tumindak islirmu. Pepundenmu, tendaramu si Budiyati, kaya-kaya remet-remet raine. Alih yo Budiyati ku sing ngrusak tatanan ing Tanjungan Ombien, nganti kraton saiki ditimbul Kencana, sing numpes kilur kulawargaku kabeh. Yo Manggala Yudha Sutresna, Ibu Arianti, sak kadang-kadang. He Gucala, Sukresna sumpah, yen Budiyati durung mati ning jagat iki, tak obrak-abrik timbul Kencana. Sukresna, apa? Budiyati kuwi garwaku. Arpa tu mindai ke piawai ning kwi garwa aku tak labui nganti tekaning pati, eh? Oh, tak pecah sirahku kali, kwi garwa aku mati, weh! Oh, mati! Wut lah! Ya, wut! Wut! Lipat, weh! Yo! Awas! Lipat! Apa abamu, eh, Sukresna? Bagus! Hayo seliring ratu! Ya hati mati. Wah, tujune mulat aku. Pinter kowe nglimpe kowe. Ayo ki wayahe Sudira. Awas mati kowe. Ikut. Ah, Gucala, Gucala cilaka temen wong lanang slire wong wadon. Sukresna. Apa? Sawang. Loh, aku nggowo kowe. Apa ki? Iki piandelku. Ruyung, ruyung wilis. Nek tak tamake marang mungsuh, bisa ajur sewalang-walang. Ruyung. Tamak no Gucala. Wani nampani pusakaku iki? Dudu Sukresna ora wani ngadep pusaka. Oh, kelakon mati kowe Sukresna. Eh, mati kowe. Kuropati wong raine kaya bulus
Kuropati. Wis ono patis kok timbul kencana. Yo. Mengerti yo, eh? Aku bapak angkate Gurawangsa. Gurune Gurawangsa. Bener. Kowe ora trimo patine anakmu si Gurawangsa. Apa meneh saiki kowe klakon mateni marang Gucala. Hmm. Aja banjur gegeden rumangsa kowe. Aja njur rumangsa digdaya dhewe. Sekti mambara dhewe. Nanging mangerti yo, eh? Sak nduring langit isih ana langit paribasan. Aja tok kira yen kowe ora ana bakal sing ngungkuli karo kowe, eh? Aku ngerti, Kuropati. Aku ngerti. Nanging coba semeno sak wetara. Piye, rening aku adu arep karo resi. Sak ala alane resi luwih utama tinimbang wong-wong liyane. Aku njaluk. Apa panjenengan? Kowe ngerti yo marang kekarepan. Yen nganti aku mateni sapa-sapa sing ana ing mburining Budiyati iku sak tenane ora ndak sengaja. Sing ndak ancam kuwi Budiyati. Sing dadi lesaning kekarepaku Budiyati. Awit yo Budiyati kuwi kang dadi retuning jagat Tanjung Anom. Oh, Kuropati. Tanjung Anom iku biyen negara swarga pindhane. Nah, yang sakwise Budiyati kang jumeneng Tanjung Anom dilih timbul kencana saiki dadi neraka jahanan kaya ngene. Iku wis dadi sawijining kalumrah yen kowe ngololo marang Budiyati. Hmm? Sebab kowe pancen ora sudi nyuwita ning kersane Budiyati. Pancen ora sudi ora. Nanging mungging aku ngalembono. Sebab Budiyati sawijining wanita kang pinunjul ing atase wanita bisa ngereh praja. Bisa ngembat negoro. Iku dadi tepo palupi kang apik mungkin para wanita. Hmm? Pikiran? Yang nunggu kuwi ora kena tak gawe becik. Sakarepmu. Kuwi pendito ming pendito penditanan yang kaya ngono. Eh? Sakarepmu le mung arani. Oh, mati tenan ayo. Mati ayo. Sukresna kok ngilang-ilangake yen putrane Ibu Waryanti iki kepiye to kowe iki? Ajar Kuropati. Ajar Kuropati. Gurunipun Gurawangsa Ibu. Waduh. Lho, rak wis ndak paringi pusaka to kowe iki, Nger? Pusaka kula tambahaken mboten tumomo Ibu Waryanti. Ora tumomo? Ijih. Ya, yen ngono semingkira. Kanca-kancamu jangan sumingkir, ibu sing bakal metokake lan mbiyantu. Semingkir. Semingkir sedo. Bengok-bengok ngendeke Sukresna. Kuropati. Kuropati. Oh, kowe tak ajar Kuropati. Golek sapa kowe ajar Kuropati? Sukresna kudu tak rangket, tak nggo pengewan-ewan ning timbul kencana. Karepmu ora ngono ta? Kuwi anakku. Aja tok rangket, aja tok pateni. Aku wae patenono tak kandhani. Yo, aku mangerti. Waryanti to kuwi. Lho. Kelingan yen ngono. Pancen, eh? Ya, senajan aku wis tuwa biyen aku senopati. Beneran, aku ketemu karo kowe. Sebab aku gelem sowan nang ngersane Prabu Putri Budiyati yen wis ngronce sirah mulan sak keluargamu kabeh. Wiwit biyen tetembunganmu mung kaya ngono kuwi. Nek kowe arep dawa umurmu manut karo aku, tak rangket utawa manungkul. Ning yen ora, aku wae tekan patimu ya saiki iki tak kandhani. Ampuhmu mbiyen durung karo wong ampuh ing saiki. Tamono, gamanku nggih. Oh iya ya, ati-ati. Aku isih iso endo. Senajan aku wis ora kaya biyen, wis jimat kematmu ki gawanen. Kanggo sangupatimu iki mengko tak kandhani. Ora maido aku ya. Yen kowe mbiyen uga dadi jenderal utawa mangkulo iku. Kuropati. Bi. Tinimbang kesuwen. Matimu mundak
selak kesuwen, iya toh. Tanpa nono jemparing ku iki, kowe kuat nampani jemparing ku yo nyoto digdaya aku meguru marang kowe. Tak tampani dodo, eh? Ora kok tak tampani gigir. Iya, iya, iya. Tampani. Awas. Wis mati. Sing dadi senopati ning Timbul Kencana wis mati. Sapa meneh mungsuhmu sing tak wedeni? Mboten wonten ingkang kuwaji. Menawi ngaten Ibu, kula badhe ngrekaken radio Bulawe Dhuh pangandikanipun jeneng Pangeran Lisandono, kula kedah ngepung negari Timbul Kencana. Oh, yen ngono aku ndak melu kowe wae, nggih. Monggo Ibu. Aku tak nderek suwane ngersane jeneng Pangeran. Monggo. Bersama channel Seni Budaya. Kucolo kuwi rak lagi tak paringi dawuh. Senajan mau niki aku ya ora bakal ngeculake. Ning wong Kucolo dhewe atine wis mantep. Oleh bakal ngrungkepi Timbul Kencana kene. Nah, ayo rek memuji Sang Prabu. Mugi-mugi kasembadan nopo iki dados kersa bisa Sujarwo. Lho, malah kowe bisa Suryaka ya, Sowan. Kene kene kene, maju kene. Heeh. Sendika. Nah, ora usah wedi kene. Aku ora apa-apa kok. Nggih. Riki maju riki. Wis ngunjuk riyen apa? Ngunjuk to. Ora, ora. Kene kene, ora usah padha iren. Salah siji matur ana pigati apa? Nek mestine ngono kowe rak kudu tut wuri Kucolo ning palagan. Iji. Kene ngopo kowe kok malah saiki suwane ngersaku? Iji. Nek mestine pun badhe matur nanging ajrih. Kowe kuwi. Wong wis suwe oleh ngabdi. Rak wis ngerti to watak wantuku. Iji. Ana apa? Iji. Salebetipun kula nderekaken Sang Senopati Kucolo. Soho ajar. Ajar Kurapati. Nggih. Ana apa? Menika ngantos peperangan ageng. Lah iya ning paragan kuwi pancen gone wong peperangan kuwi kok bingung to bisa Suryaka. Mesahipun Sukresna. Heeh, pancen tak dawuhi metokake Sukresna kok. Iji. Wonten ing palagan rame sangat perangipun. Oh, ayo. Padha digdayane. Iji, iji. Kowe mesine ya ora do pangling, Sukresna kuwi digdaya tenan. Iji. Wong, ya sapa ta kuwi tedhak turune sapa, kowe rak kudu padha ngerti. Iji, mula turunipun varian. Kowe kudu padha luweh ngati-ati. Iji. Ora sebaene mungsuhmu kuwi ngerti. Iji menika. Nah, mila menika ing badhe kula unjukaken men ngersa dalem. Ana apa? Iji mengsah. Ih, mengsah anu menapa menika mengsah Senopati Kucolo. Aku ki wis ngerti mungsuhe Kucolo sapa ki aku wis ngerti. Iji. Engko dhisik to. Iso. Penggalihku ki wis ora kena tak tata lho. Kok sajake ana apa-apane, ha? Peperangan rame sangat. Sareng apa? Senopati Kucolo. Iku sing mburi niku getan. Matur. Nggih. Lepat nyuwun sih pangapunten Sang Prabu Putri Budiati. Sowan kula wonten ngarsa dalem ngaturaken ketiwasan. Ketiwasan? Nggih. Ketiwasan ana apa?
Sang Senopati Gucala dumuginipun pejah. Gucala? Kowe bisa Suryoko. Ora kaya saiki. Aku kelangan Senopati. Rasane penggalihku. Ajar umur. Aku wis ora duwe pengarep-arep meneh. Sopo kang bisa ngayomi kraton timbul kencana kene? Sopo roangku? Sopo kancaku? Sing tak ngembat projo timbul kencana kene bisa Sujarwo? Aduh. Malah sak menika prajurit dalem kathah ingkang sami tumpes habis. Perjurit timbul kencana tapis. Oh, bisa Suryoko. Kowe dudu abdi dalam Kang Setya tuhu. Kowe menungso menggolek pengalem bono ning ngersaku. Ning nyatane kowe ora tau bisa nindakake karyamu. Ayo maju. Bisa Sujarwo apa dene kowe bisa Suryoko? Kowe dudu menungso kowe ya. Kowe setan kowe. Mateni kowe. Biar gue ya. Wes, kilang-kilang pandamu gue. Kok tadi kau ngene. Wes, ora ana wong sing caket marang aku. Sang Prabu. Gucala kowe mati, Gucala. Sang Prabu. Sang Prabu. Sang Prabu Putiati kulatur emot. Mudeni. Tundune aku saiki jen. Aku rono kancane. Moga aku duwe tanggung jawab. Timbul kencana kene. Rusak, rusak. Rusak, tak rusak sisan. Ben ayo sapa sing wani caket karo aku tak mateni. Sandono. Pri pawartani. Nggonmu ngadepi Senopati Perang ing Timbul Kencana. Senopati Perang Timbul Kencana yang abenajeng lan abdi dalem kula sampun dumugiring pejah sedaya. Sawetawis Ibu Arianti Gusko bantu dateng kula njeng pengiran. Manggolido Arianti. Dawuh pangandika Kanjeng Pengiran. Aku nelaki nedondrimo banget marang kuwi. Nanji. Dene semono labuh-labetmu marang aku, kanggo karaharjan lan katentremaning kraton timbul kencana. Injih, Pangeran. Iwit eyang-eyang swargi nganti tekan saiki isih ngatonake darmo bekti. Mekaten injih. Sukresno. Kulo, Pangeran. Miturut wawasanmu, Senopati kang wis mati banjur liyane sapa wae sing kira-kira isih dadi pepalang nggonku bakal ngrangsang praja ing timbul kencana. Kula mboten saged ngaturaken ceturan ing klub piyambak dereng mlebet puncak lebeting negari timbul kencana pengiran. Punten dalem sewu njeng pengiran. Manggulidya Waryanti.
Sareh ning kula ingkang majeng wonten ing peperangan menika. Sak mangertos kula sedaya senopati sampun mboten wonten. Malah nggih namung sawetawis prajurit ingkang sami mboten ketingal menika, mbok menawi tesih sugeng neng uger ketingal nggih sampun kula pejahi. Nggih, yo menawi gadah senopati malih. Lho, upama kagungan rak ya mesti krungu to, Ngira. Dri, Rama tambak raga. Lho, Ngira. Kados pundi miturut petanipun Rama? Rening kasunyatanipun Senopati Timbul Kencana sampun pecah wonten perangan. Lajeng kados pundi? Menapa kejawi dipun kepung lajeng sinten ingkang kedah lumebet wonten ing wangkone kraton Timbul Kencana menika? Kanthi prayitna lumebet wonten ing kraton kula sumangkaaken. Nanging inget rikala pangandikan ngajeng sampun ngantos tega dhateng ibu dan inggih Rom. Jeneng Pangeran Lesadana. Kanjeng Pangeran Lesadana kula ingkang sowan. Kanjeng Pangeran Lesadana kula ingkang sowan, Jeneng Pangeran. Yang Pangeran Sepuh Angga Raras kula. Waduh. Majeng kemawon Pangeran. Nun inggih. Yun pangapunten dalem injih kula pasrah pejah gesang kula jeng Pangeran. Kraton sak isinipun bibrah murat marit boten katenan. Sedaya sampun risak. Kawuning ana Pangeran wiwit dereng dados bibrah kados mekaten kula sampun wola-wali munjuk ngersanipun ibu dalem. Supados dipun wontenana bedamen. Samun ngantos putra kalian ibu ngawontenaken memengsahan ingkang tundhonipun kathah kurban. Nanging unjuk kula tansah boten dipun ageng. Ngantos dumados lampan kados ngaten. Awit saking menika, menawi angger kepareng ngagem, kula badhe nderek ngayom wonten ing panguwasanipun Angger Pangeran Lesandana, kula pasrah pejah gesang. Malah dados noing. Muningo, menawi sak temenipun anggen kula sowan menika badhe sareng kalian. Kakang Pangeran Sepuh Dono Wilopo. Nanging sareng Kakang Pangeran Sepuh Dono Wilopo kula kabari menawi angger Waryanti tedhak saking kayangan saged sugeng malih. Mekaten ugi payah buyutipun Angger Sukresna sedaya sami sugeng sae menang perangipun bingah sanget. Piyambakipun guyu latah-latah nanging kelajeng dumugining tiwas kakang. Mekaten manggala yuda Waryanti. Eyang buyut sedo. Mantes mboten sumerep. Mongko menika. Sedanipun Eyang Dono Wilopo jeng Pangeran. Ageng tresnanipun cumengklung kepengin sumerep angger sekalian. Malah ngaten. Ingkang sinuwun sareng nguninga menawi Gocala dumugining tiwas sak menika ibu dalem kados dene tiyang ewah sampun mboten saged. Boten saged dipun aturi pemut menapa-menapa dipun risak gemujeng muwun busana dipun suwek-suwek boten kantenan sak menika kados mekaten kawontenanipun Pangeran. Dados ibu grahe walaten menapa ya? Inggih. Aneh menika Pangeran aneh. Ngene wae Sukresna. Iji. Kepungen Kraton Timbul Kencana. Prajurit sing sawetara isih setya ngersani Kanjeng Ibu Budiyati cekelen. Elingno. Yen Kanjeng Ibu kahanane saiki kaya ngono. Sedebuk Pangeran. Mm-hmm.
Aku wis kondoyan aku ki tresno. Tresno marang kowe. Oh, Gucala. Aduh, Gucala. Ibu Mutiati. Kulo niki kakang putra Lesandono, Ibu. Ibu Budiati pepunden kulo, Bu. Kondo. Kowe mesti barengan karo aku, wong bagus. Bagus Wayu. Wes, ayo saiki bebarengan karo aku kondur ning timbul kencana kene. Wes, ora usah nganggo ngrasake wong liya. Sing baku aku karo sliramu kuwi mukti. Negarane rusak yo ben. Kula atur imut, Bu. Kula menika ingkang putra Lesandono. Monggo. Ora usah nganggo ngelengke kuwi anakku yo ben. Aku ora tau anak-anak wong sing kaya ngono kuwi. Mursal ora nggugu marang wong tuwa. Nek nggugu karo Budiati mesti wis kepenak yo, Gocala. Monggo Bu, kula dherekken kundur dhateng Kraton Timbul Kencana. Mukti sarengan kalian ingkang putra Lesandono. Bu, kula menika ingkang putra, kula aturi mriksani to. Inji. Lesandono. Aduh, Bu, oh. Inji. Sampun dangu anggen kula kepingin sowan caos sungkem ngabekti won ngersanipun Ibu. Aduh, Bu. Minji, pangabekti kula kunjuk Ibu. Setelah lepat kula nyuwun geming pangapunten. Tak tompo Lesandono. Minji. Oh, aku rangiro, aku ranyono, yen ono tengah ing palagan iki aku iso ketemu marang kowe Lesandono. Sengaja kula ingkang madosi Ibu. Sok sinten mboten kula keparengaken kepanggih kalian Ibu Budiati kejawi kula badhe pinanggih Ibu piyambak. Nanging ora. Kowe ora perlu ngakoni aku ki ibumu. Mboten, Bu. Amarga aku ngerti. Nek tata lairmu kuwi ora tulus. Ora tekan atimu kuwi kandha kaya ngono. Ning atimu kowe ndak wae yen aku rep ming tak nggo butuhku dhewe. Aku ngerti. Aku kuwi tok anggap dudu lumraing menungsa. Aku ming kepengin mukti wibawa Nyakrawati tak nggo dhewe. Ora Lesandono. Ora. Bu, aku wis dikondangake wong akeh. Yen jare aku kuwi ratu kang gugu karepe dhewe, kang sewenang-wenang, kang wengis. Saiki tak akoni Lesandono. Kepiye wae? Pancen tumindakku kaya ngene iki tak sengaja Lesandono. Bu, ingin sampun inggih sampun, Bu. Kula menika ngakeni badhe kados pundi panjenengan niku tiyang sepuh kula. Milanipun monggo, Bu. Ora. Ora perlu. Nek pancen kowe iki putraku sing bangun turut, mestine kowe ora bakal lunga. Ora bakal sambungan karo mungsuhku ya sing jenenge Sukresno. Mestine kowe kuwi tansah tuturi apa kang tak kersakake. Kowe mbangun turut sekabeng dawuhku. Kowe kang besok bakal genteni ana ing kraton Timbul Kencana. Ning ora, kowe sing ngerusak uripku Lesandono. Nganti aku saiki gedarang-darang tekan paragan kaya ngene iki mergo saka tumindakmu. Ora? Ora Lesandono. Bu, monggo to. Sesarengan kalian kundur wonten kundur kalian kula wonten ing Kraton Timbul Kencana. Kamukten menika Ibu tasih kula kersakaken supados mukti wonten ing Timbul Kencana. Aku repes mukti Lesandono. Aku golek kamukten dhewe. Aku rep ora tau nganggo gocekan wong liya. Kowe ngerti aku saiki kuwasa ning Timbul Kencana kene iki ora mergo saka wong liya, ning kuwi mergo saka Budi.
budidayaku dhewe. Hah? Kowe ngerti Le Sandono? Aku ratu sing wis kondang tekan jagat ngendi-endi. Ratu kang bisa mengkoni kadipaten-kadipaten liyane ya mung Ratu Budiyati. Ngendi ana ratu sing kaya aku iki Le Sandono? Imut, Bu. Imut. Tiang menika badhe kados pundi nggih tiang. Bener. Ning aku saiki uga wis rumangsa. Saiki aku wis tanpa ruang Le Sandono. Wis ora ana sapa wae sing kena tak nggo ngembak projo. Kabeh kancaku wis mati. Wong sing wis tak percaya malah wis nglungani. Sing katone maune deku-deku go ning resaku, saiki wis lunga, wis adoh. Aku nek kon nungkol ora sudi Le Sandono. Aku bakal ngatonake senajan kepiye aku tetep perwira.